Kesoan waktu neng kali nyemplung neng gedung jaman isik turun usung sabun tapi elok dibangun andokku yomong andok sarung dolananku motor cilik sokol rekasane gendang wis abis polo wis kotor baris kekere gendang wis tanggal 15 pajang jinglang abolane sesar aku dikudang sok yang gede jadi dokter singgung di pok tanggal 15 padang jinglang bulane bunder sesar bareng wes gede aku disuntik ku dokter macus kok gede ngaku ana cara kok yo tersawala iki carito zaman semono cerita sapa wong tuwa sok endut gendut lan biyen cilikmu kaya tawadut ya pangga adus to panom malas dina ping 8 e janane rupamu kok panggah rakot tro tondut la wong sabune sabun watu lho panom parek yo kudu aja sabun watu nundu la kutune yo drundrundut wek kok gede tak suka cukur kuncung katokku soko karong gandum kelambiku warisan nimbah kakung sarapanku sambel korek sego jagung kosokan waktu ame erong dibangun andukku yomong anduk sarung dolananku motor cilik soko lempung abis polo bis kontor baris rekasane gendang uwis abis polo bis kontor baris kekere botak dadi dokter tanggal 15 padang jinglang bulane bunter sesar bareng wis gede aku disuntik ku dokter ana cara kok dodol sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita sapa Jaraka Yota Sawala iki cerita Ojo Jayanya Monggo Bathongo iki cerita saka wong tuwa Ayo Mak.